Info sementara polo teko Sumber Suko lekok Kampung Telon Tugu Singa polo. Ki sepanduke banteng balap tuan rumah karo karo banteng limosin ori wis dipasang polo. Ki rencanane tanggal 19 maine polo. Tuan rumah banteng balap ono Songgoroto karo limosin impune sementara iku. Wis dipasang di Tugu Singa pertigaan. Ya. Ya wis ngene ae sik bola ya. Kok lek sing ngeril wis tak infono kabeh. Salam satu jiwa Malang Kabupaten. Tekok Sumber Suko lekok bola.